Tegese piye? Nek wong ora seneng zakat, ora seneng meneh-meneh, isone arep mati ki nyawane didudut ki rasane. Ning ana sing piyayi didudut nyawane kalau malaikat ki mesem. Les. Oh ngono nggih. Niku tegese meringankan sakar. Didomke. Nyo, iki ana 400. Sukses. Ning kuwi tenan to, mbok menawa. Nek ngendikaning para kiai pancen ngoten niku ning nek asline ya apa ora ya mbok wong kula rung tau nglakoni mati kok. Wila dalam wedene ngono kok kena 400. Sampeyan percaya mboten ora? Meringan ben enteng ya ben ora ya ben. Matiku sesuk ning pabaratan. Matiku sesuk kena pusaka kuwi sing tak anggap